malam. Oh iya kan. Iya ngecret. Apa sih toh? Aja tingaknya teman-teman gak belajar loh. Ini aja. Wes dah. Dah, wes. Iya kendang. Duwe. Ini kendang toleh toh. Ditinggal bapakmu kerja tak emang? Loh. Mau nggak berarti roh adik udah kerja mau lo. Pinternya. Kok saja melong-melong ya, kok enak ceksan lo ya. Ya. Kok enak ceksan aja melong-melong. Ndak bapakmu telat ya, saiki tak pakan ya. Luwe. Oh, bapake budal kuwi mau. Wis kowe dibaturi sapi kuwi lho. Ngapa padha coklate ngono? Anggepen ku kancamu ya. Omong-omongan. Kuwi ngombene ya enak no. Wis ya. Sudah ya. Sudah. Wis ora usah melung-melung neh mbrebeki wong. Wis penak panggonmu wis ora dirantai ngono lho. Ya toh? Wis bebas toh, arep blimpung-blimpung penak toh? Wis meneng. Memaro bapakmu budal ya, kowe sampe kicir kabeh lho roh aku. Wis meneng diam. Wis warak toh? Wis enggak oleh bengok-bengok lagi lho ya. Wis diem, enggak oleh bengok-bengok lagi. Dikancani sapi lho we. Ya toh? Ya tak papi, yo lah moto-moto dirubung laler ngono toh. Ya lagu golek anak sete piye lho. Dirubung laler, matane luka. Ya toh? Bulek. Mripatmu luka bulek kok ora ditambani karo bosmu. Sing nyauri wedhus kono.